Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh lan asatid ingkang kita takzimi sesarengan. Bapak-bapak dari Mapolsek, Bapak Kepala Desa, para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat yang saya hormati, sahibud dakwah, panjenenganipun Bapak Alimin, sekalian Ibu Sulasmi, beserta keluarga yang berbahagia. Para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula, terutama para sesepuh ingkang kedah kula riyenaken keranten sepuh iku artine asepe ampuh. Sepuh iku artine ya iso disesep, ya iso dipuh. Maka sesepuh harus saya dahulukan karena sesepuh itu kemungkinan besar akan mendahului saya matinya. Meskipun mati itu enggak mesti, kadang-kadang yang sepuh duluan, saya belakangan, atau sebaliknya saya belakangan yang sepuh duluan. Yang jelas mati itu bisa terjadi secara tiba-tiba, tak terduga, kepada siapa, kapan, di mana, dan dalam kondisi bagaimana. Kematian bisa terjadi secara tiba-tiba, tak terduga. Nembe mawon Bapak Ibu para sederek, kanca kula dhewe, kula ngertos piyambak, saya menyaksikan, ya Allah, pas nelpon gurung mari mati, pulsane entek. Loh kok mati? Lah kok pulsane entek. Jadi mati itu bisa terjadi secara tiba-tiba. Ana wong mancing ndok kali, mancing ambek rokokan, rokok disedot gurung entek, lho gur ndok kali. Mati. Rokoke. Lah mati ku gak kudu lara dhisik. Gak kudu loro. Soalnya umumnya masyarakat itu lek krungu ana kabar kematian, oh si A mati. Pertanyaannya meh padha, lara apa? Padahal mati ku gak kudu loro. Orang segar bugar, sehat, mati dadak, wonten apa mboten? Wonten. Memang sakit itu salah satu asbab kematian, tapi wong mati gak kudu sakit riyen. Kadang-kadang sakit niku carane Gusti Allah untuk menyayangi hambanya. Sakit niku carane Gusti Allah untuk mencintai hambanya. Dikei lara iku cek parek nang Gusti Allah. Mbuh gak nyaut tok. Dikei lara iku cek parek nang Gusti. Buktine akeh wong ibadahe luwih apik nalikane lara timbangane nalika waras. Ketika sakit ibadahnya kualitas. Nek tepak waras yo nawakal, ana tung nang ndi berangkat, tung nang ndi berangkat.
Begitu loro srewegep nduk masjid. Dadi mbantik masjid iki ngenteni gering. Ana ngono iku, iki wonge ya teka kok. Wonge ya melok guyu ya. Ibadah iku apian nek lara timbang nek waras. Lek waras ya misuan, ketemu kanca gak salam ya miso. Cok iki ngono. Bareng lara langsung zikir, langsung nyebut. Ancene wong gering isone mek nyebut niku. Allah. Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Nyuguhi ngombe cek akeh yo. Astagfirullah, astagfirullah. Iki lek tak ombe kabeh ayo anyang-anyangen aku. Ya Allah, ya Allah. Aku ki wis gerang nang sak dikeki sedotan ngono. Ya Allah, ya Allah. Nyebut itu Pak Loro, ya Allah. Ngaji kok rada ambu tletong, ya Allah, ya Allah. Ngapunten. Raja Fir'aun niku sak lawase urip gak tau lara. Mangkane terus metu sombonge. Ngaku dadi pangeran. Ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhanmu yang maha tinggi. Soale gak tau lara, akhire gak kelem ngibadah. Ngoten. Nah, terus maneh kadang-kadang matur suwun panitia sampai lali aku ngombene cek akeh. Terus suwun, aku seneng kabeh iki ana air mineral aqua menyehatkan sae. Wonten iki apa iki? Larutan penyegar. Sae kangge tenggorokan kalih panas dalam. Sek wonten Ponari Sweat. Nah iki kanggo menambah cairan ion tubuh apik. Ya wonten Maison. Seneng aku ana jaene. Mas yo tame dicemplungno tok gak apa-apano. Apa jahe cek beninge. Sik ana kopine senenganku. Wis pokoke seneng kabeh. Aku sing gak seneng cuma situk kopi susu. Aku bingung lek diduki kopi susu. Nek kopi susu kan minuman sing paling gak jelas sak donya. Taman pikir ta wong kopine ngajak melek, susune ngajak turu. Dadi bingung no. Lho mestine lek melek ya karuan melek, lek turu sisan turu. Wong kopi susu ki ruwet kok. Sijine ngajak melek, sijine ngajak. Iya, mangkane aku iku lek mari ngombe kopi susu, mripatku mesti kiyer-kiyer. Ya melek, ya merem, ya melek, ya merem. Soale tarik-menarik iku mau. Tapi saiki wis duwe teorine aku, cek enak ya ana carane. Ya apa? Ya kopine diombe, susune dicekel. Dadi weh sampean rungokno. Lara iki kadang-kadang carane Gusti Allah untuk menghapus dosa hamba-hambanya. Kanggo nglebur dosane kawulane. Gusti Allah sayang lho karo wong beragung. Kepingin dientekno dosane, disepuro kabeh dosane nganggo cara sing gampang. Soalnya nganggo cara haji iso nglebur dosa. Wong beragung kangelan, wong ora gablek dhuwit. Tak kei cara sing gampang cek dosane entek. Dikeki lara. Wong lara ki nek atine ikhlas, sabar, dosane dilebur karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun. Nah, terus iki acarane syukuran. Dalam rangka khitanipun Nak Reza. Didongakno nggih. Hoi. Hoi. Jenengan dalu niki mek dijaluki donga kalih Pak Alimin sekeluarga. Mergo donga iku penting. Ad-du'a mukhul ibadah. Donga niku sumsume ibadah. Saripatine ibadah. Inti sarine ibadah ki ya donga.
Jenengan purun donga, mbuh disembadani mbuh enggak karo Gusti Allah. Iki wis oleh ganjaran. Soale nglakoni perintahe Gusti Allah. Ate Gusti Allah lho wis janji, ud'uni astajib lakum. Donga nang aku, tak turuti. Tak ijabahi dongamu. Cuma kadang-kadang Gusti Allah lek ngijabahi donga niku gak sesuai karo sing sampean karepno, kadang-kadang diijabahi tapi dalam bentuk lain, gak sesuai karo sing sampean karepno. Sampean kepingin A tapi karo Gusti Allah gak dikai A, dikai B. Lha apa kok ngono? Gusti Allah ngerti sing paling apik kanggo sampean iku B, duduk A. Sampean lek dikai A sesuai karo jalukan sampean mau, bahaya. Sampean misalnya dua anak, sik kelas 3 SD. Terus njaluk sampean, njaluk nukono sepeda motor. Sampean duwe tepak akeh. Ngono ku sampean turuti napa mboten? Anak sik umur kelas 3 SD lho. Njaluk nukono sepeda motor, sampean duwe akeh. Anake sik kelas 3 SD, njaluk nukono sepeda motor. Sampean tukokno napa mboten? Apa berarti sampean gak sayang anak, gak cinta anak? Mboten, justru mergo sayang anak, mergo cinta anak. Jalukane gak dituruti. Sakjane dituruti, tapi gak sepeda motor, dikei sepeda ontel. Mergo sing paling apik kanggo anak umur kelas 3 SD iku sepeda ontel. Lek dituruti sepeda motor koyok jalukane malah bahaya, gak sampai sak wulan mati anakmu. Samane suwe ndonga njaluk sugih nang Gusti Allah. Suwe angger ndonga ya Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban nafi'an mubaraka. Ya Allah, kula nyuwun rezeki ingkang luas, ingkang halal, ingkang manfaat, ingkang barokah. Niku asline kan ndonga njaluk sugih saking ane bahasane dialus-alusno. Gayane nyuwun rezeki ingkang luas, ingkang halal, ingkang manfaat, ingkang barokah. Asline ya Allah, njaluk sugih. Kula dereng nate pireng ana Sumber Agung donga kok ya Allah nyuwun rezeki sekedhik mawon enggak ono. Suwe lek donga njaluk sugih, tapi karo Gusti Allah kok gak diparingi sugih. Asline dituruti. Soale Gusti Allah ngerti, lek sampean didadekno sugih bahaya. Sampean kok didadekno sugih iso-iso malah pilek keberkan donya. Mbah ora digatekno aku ngomong. Misalnya ana wong Sumber Agung ndonga nang Gusti Allah njaluk dhuwit 300 juta. Karo Gusti Allah dikei tapi gak rupa dhuwit 300 juta. Lapo? Lek dikei dhuwit 300 juta bahaya kanggo wong Sumber Agung. Dikei karo Gusti Allah tapi dalam bentuk liya. Kadang-kadang nilaine luwih akeh timbang 300 juta mau. Jare Gusti Allah ngene, iki ana wong lanang Sumber Agung njaluk dhuwit 300 juta, gak tak kei rupa dhuwit 300 juta. Soale engko nek tak kei dhuwit 300 juta, bahaya iki wong beragung iso rabi meneh. Tak kei tapi ora rupa dhuwit 300 juta. Iki ndongone catetane Lauhil Mahfuz, wong beragung sing njaluk dhuwit 300 juta, iku dina iki jam sakmene, detik sakmene, menit sakmene iku ngalami kecelakaan bareng sak keluarga wong 5 nang kecelakaan. Hah? Ekspresi, Bro. Oh, ekspresine kecelakaan ya brus ngono, mosok kecelakaan bareng crut. Oh, pokoke kecelakaane bojomu nek bengi kuwi cracrut kuwi. Mlebu rumah sakit entek biaya 500 juta. Iki wae catetan kecelakaan 500 sing entekno dhuwit 500 juta iki tak busek. Wonge ra sida tak kei dhuwit 300 juta, tapi tak kei nilai slamet teko kecelakaan sing totale 500 juta. Tambah akeh sing dikekno tapi sampean gak roh. Mbok paham mbok gak? Mergo ana sing protes ngene. Ayo. Lah iku wong kafir-kafir iku. Gak tau salat, gak kenal Gusti Allah, tapi nduk donya kok sugih-sugih. Lah sing ngene iki wong Islam salat ket biyen donga terus-terusan yo, gak sugih-sugih, melarat. Gusti Allah iki karepe yo apa sih? Ngene Bapak Ibu nggih. Lek ada ana wong kafir nduk donya iki kok sugih. Sampeyan aja heran.
Sama ojo gawok. Wong kafir nduk donya iki sugih. Gak usah heran. Ngene. Gusti Allah iku wis janji. Sapa wonge nglakoni apik dibales apike. Sapa wonge nglakoni elek dibales eleke. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sapa wong nglakoni apik dibales apike, sapa wong nglakoni elek dibales eleke. Gak peduli wong mukmin, gak peduli wong kafir. Ana wong mukmin nglakoni apik dibales apike. Ana wong mukmin nglakoni elek dibales eleke. Ana wong kafir nglakoni apik dibales apike. Ana wong kafir nglakoni elek dibales eleke. Lah saiki kula takon sampean jawab. Lek sampean jawabe banter, ngaji kula rada suwe. Lek sampean jawabe alon-alon, ngajiku diluk ae. Lek sampean gak jawab, tak tinggal mulih. Deal? Deal? Ya wis. Wong kafir ndek donya iki saged nglakoni apik napa mboten? Saged. Misalnya sampean tempat melaku lunyu-lunyu mari udan, kebreset glondong, terus nduk mburi sampean ana wong kafir. Iki wong kafir sing nduk mburi sampean iki saged nulung sampean napa mboten? Saged. Lho wong kafir nulung sampean tiba. Iku jenenge nglakoni apik. Ngono ku ya dibales karo Gusti Allah. Lah balesane dikekno nduk donya. Terus ana wong kafir desae gawe pengajian, dekne melu dadi panitia, yo nata panggung, melu nata terop, melu nata kursi. Iku yo nglakoni apik. Ngono ku dibales karo Gusti Allah. Balesane dikekno nduk donya. Ana wong kafir sosialnya tinggi. Loman karo tanggane sing gak duwe iku. Ngono ku yo nglakoni apik, dibales karo Gusti Allah. Lah balesane dikekno nduk donya. Mangkane jok kaget lek ndek donya iki wong kafir sugih-sugih, ancen balesan apike dikekno nduk donya kabeh. Lha apa balesane kok dikekno nduk donya kabeh? Lho meneh nduk akhirat Gusti Allah wis gak atik mikir. Sampeyan modele kaya gak percaya tak omongi. Tak kene nduk donya kabeh, nduk akhirat wis gak atik bales meneh. Soale lek balesane wong kafir gak dikekno nduk donya, meneh nduk akhirat iso nuntut Gusti Allah no. Jare wong kafir ngene, "Ya Allah, biyen jenengan wis dawuh jarene sing nglakoni apik dibales apike. Lah kula biyen nduk donya ku nglakoni apik ngene durung dibales. Saniki kula jaluk." Ngono. Mangkane karo Gusti Allah dikekno kabeh nggone donya. Wis nang enak-enakno ngono diluk ae nduk donya. Meneh nduk akhirat kari ngibenge. Mangkane ceke wong kafir nduk donya sugih-sugih ya wis ceke. Gak usah iri sampean, ceke. Wong ndek donya diluk ae kok meneh nduk akhirat kari ngibenge. Lah nek wong mukmin sumber agung sing apik-apik ngene iki ya nglakoni kebagusan. Ku balesane kadang gak dikekno nduk donya. Lha apa? Gusti Allah ku sayang karo wong beragung. Gusti Allah cinta karo wong sumber agung. Eman nek balesan apike dikekno nduk donya. Berarti engko wong sumber agung ngrasakno nikmat iku cuma dilu. Wis gak tak kene nduk donya. Eman. Engko lek apike wong sumber agung iki tak bales nduk donya. Berarti wong sumber agung iki ngrasakno nikmat cuma dilu, ngrasakno enak mek dilu. Eman wis gak tak kene nduk donya. Tak kene meneh nduk akhirat ae. Tak kene meneh nduk swarga. Wong sumber agung cek ngrasakno nikmat sak lawas-lawas, ngrasakno bahagia sak teruse. Amin Allahumma. Nduk donya ngono ya wis, nduk akhirate sugih sak lawase, nikmat sak lawase. Iki tak sampekno tujuanku kanggo menghibur sing melarat-melarat iku. Kok nelongso. Ngene iki lho aku nerangno kadang ana sing protes. Lah nek ancene ngono temen. Lah apa kok kiai-kiai kok nduk donya kaya sugih-sugih. Jare balesane dikekno meneh nduk akhirat nduk swarga. Lah kiai-kiai kok nduk donya kok sugih. Omahe apik-apik, mobile ya apik, kadang ambek sitok. Bojone rata-rata ya ayu. Mangane ya enak ya dimulyakno wong. Jare balesane dikekno nduk akhirat. Ngeten Bapak Ibu. Lek ana mbok ora dirungokno aku kok. Kiai nduk donya sugih. Iku ya pantes. Soale kiai ku tabungane nduk akhirat wis akeh. Kok menangi dhewe. Jenenge kiai ku ya duwe tabungan qiyamul lail, salat dalu, duwe tabungan tahajud, witir, duwe tabungan wiridan, zikir, muhasabah, mujahadah, duwe tabungan berjuang agama, duwe tabungan ngramut santri,
Dadi ya pantes lek sebagian bonusnya dikekno nduk donya. Mulane lek ana kiai soge, sampean aja iri. Lho sampean lek kepengin ngono, ya tiru kaya amaliae kiai. Lek kepengin ngono, bengi wayahe enak-enake wong turu, tangiyo nang wudu, nang salat tahajud, witir, sak wiridane, sak dikire terus melek sampai subuh. Kuat ta rupamu. Sing mangkel krungu omonganku minggato. Nek sampean gak kuat ya aja iri karo kiai, terima-termakno uripmu kaya ngono iku. Wong kiai iku lho ora melu duwe anak lho diulang ngaji, dididik akhlak. Wong padahal iku asline kewajiban sampean. Sampean gak iso mulang akhire mbok serahno kiai. Lah ngoten to nggih? Ngono ku kiyaine ya gelem kok. Coba padahal ku kewajibane sampean. Misale ana tangga sampean, pakaiane kotor sak pirang-pirang, lumbruk, terus dibrekno ndokone sampean. Yu umbahno pakaianku iki lho. Jawabanmu ya apa? Mah. Lah saiki anakmu kok mbok brokno nang gone kiai ngene iku, kiai yo gak emoh. Bayaran pret. Bayar saulan 5.000 ya nunggak ae ngono kok. Gathek guyu kelakuanmu ya ngono iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah mulane dongakno. Nah sapa jenenge Reza. Niki keberadaanipun wonten keluarga saged bekta barokah. Ugi barokahi dateng masyarakatipun. Wong urip sing paling enak niku lak sing barokah to. Sugih nek gak barokah ya lara. Duit akeh nek gak barokah, keluargane ra iso tentrem. Panenan dadi oleh duit 20 juta, tapi lek gak barokah, keluarga gak iso tentrem. Anak sing lanang kena narkoba, hobine mendem. Anak sing wedok hamil di luar nikah, bojone cerewet, mereke C wae, cerewet, centil, ceninilan, celalaan, celelean, celandaan, celutak, cerongoan. Kayak mangane akeh, turune betah, ngileran, ngorokan, ngentutan pisan. Keluargane ora tentrem, duit 20 juta gak ono artine lek keluarga gak tentrem. Ayo coba sampean pilih ndi? Di duit 20 juta tapi keluarga gak tentrem. Ambek duit 50 juta tapi keluargane tentrem. Ayo pilih ndi? Awalane nek barokah niku apik dadine. Nah, desa sing apik, sampeyan rungokno. Ngapunten Pak Lurah. Desa sing apik iku gak kok terus dalane ku wis pavingan kabeh, masih gang cilik-cilik pavingan kabeh, nek perlu cor-coran, nek perlu aspal hotmik. Terus bangunannya megah, mewah, terus fasilitasnya lengkap, infrastrukturnya bagus semuanya. Boten, tapi apike desa ku tergantung wong sing ana nduk jerone desa iku. Mas yo desa bangunane apik-apik, tapi isine bajingan ambek korak. Ya gak apik iku desa. Meskipun desa bangunane sederhana tapi nek isine masyarakat sing guyub rukun, sholih-sholihah kaya wong Sumber Agung, iki jenenge desa sing apik. Amin napa wong sapi nang ngarepe omah. Ngene iki ya gak menyehatkan jenenge Pak Lurah. Mbok ditertibno kandang nduk mburine omah. Pamer duwe sapi telu ngono karepe. Allah. Ya bener ya dideken nduk mburi. Cek rondok tertib, rondok rapi, rondok bersih. Luwih enak, luwih nyaman. Gak dideken nduk karepe omah ngono. Hoi. Padha apike omah iku gak mergo bahan bangunannya yang serba kristal, serba mahal, keramik itu kok Itali. Gayane gaya Eropa, gaya Spanyol. Perabot rumah tanggane serba lux, VVIP, eksklusif. Gaya omah biayane entek 5 miliar. Ndak, tapi apike omah iki tergantung wong sing ana nduk jerone omah mau. Masih bangunane omah apik tapi nek isine wong sing pengkerengan, cekcok suami istri gak ana rukune. Janji ketemu sing wedok nyaprut, sing lanang betutut. Mari ngono sing wedok melengos, sing lanang yang gedebos.
Kayak wadan-wadanan, jare sing lanang ambek nyimpangi, oh kethek. Sing wedok yang bales, ya kon niku bedes. Anake krungu, nek ibu kethek, bapak bedes, berarti aku lak munyuk. Iku rak kebun binatang lho jenenge. Meskipun rumah sederhana tapi kalau isinya keluarga yang bahagia, iku omah sing apik. Padha karo apike klambi ku lho. Apike klambi gak mergo bahane sutra sing paling mahal regane, terus modis, boys, funky, trendy. Mboten. Tapi apike klambi iki tergantung wong sing ana nduk jerone klambi mau. Klambine elek nek wong sing nduk jerone apik ya malah dadi apik klambi mau. Apa klambine apik lek sing manggon nduk jerone iku wong elek ya malah dadi elek. Coba takon aku nduk gone arek-arek enom iku, arek lanang. Saman pilih ndi ana arek wedok rupane wayu tapi klambine welek, ambek arek wedok rupane welek nang klambine apik, saman pilih sing ndi? Ayo klambine apik. Ya ono cuma arek yo mong karo sampean. Gak mele koyo. Ya pilih sing rupane ayu masih klambine elek. Wong klambi gak patek penting, malah nek dadi bojo enakan gak klamben. Maka rumah yang baik sekali lagi bukan karena bangunannya yang menghabiskan duit miliaran, megah, mewah, indah, mahal, enggak. Tapi rumah yang bagus itu ditentukan oleh penghuni rumahnya. Sebagus apapun bangunan rumah itu, semegah dan semewah apapun bentuk rumah itu, kalau di dalam isinya sapi, namanya tetap kandang. Ayo tepak tagak omonganku. Lam omah lho gaene entek 10 miliar kaya istana, tapi lek ndek jerone isine sapi, jenenge apa? Kandang. Sebagus apapun bentuk bangunan rumah, semewah apapun bentuk rumah itu, kalau di dalam isinya orang sakit, namanya ya rumah. Ngono lho. Apalagi yang ada di dalam itu orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Sebagus apapun bentuk rumah itu, kalau di dalam isinya mak lampir, gerandong, nini pelet, sundel bolong, maka itu namanya rumah hantu. Tapi sekalipun rumah itu kecil, sederhana, omai cilik, ciut, elek, no pinggir kali, tapi kalau di dalam keluarga yang bahagia, itu namanya rumah tangga, walaupun rumahnya nggak ada tangganya. Jangan golek kiai model ngene iki. Mulane yo larang. Mas yo tekane telat yo tetep dinteni. Mas yo tau sambat bokonge panas kek, bokonge teles kek. Ngenteni nganti bokong teles. Tapi nyatane yo tetep dinteni. Subhanallah, berarti wong Sumber Agung iki seneng-seneng ngaji. Alhamdulillah. Anjane ngoten nggih, Sumber Agung iku ngaji Mas yo dalu yo tetep dinteni ngoten nggih. Masih sapa ae sing ceramah yo tetep dinteni nggih Mas yo dalu nggih. Pret. Iki aja Anwar Zahid wis buyar ket mau. Ngono ya ana sing ngrasani. Lho kok maling ganteng saiki jarene. Berarti sampean nganggep biyen aku elek ngono ya. Tak antemi sisan lho. Lho iku njungone kaset-kaset nduk syuting-syutingan niku kok elek. Ireng. Iku sing goblok tukang syutinge. Makanya awas tukang syuting loro iki, atik gambare ireng tak antemi kon. Halo. Sampeyan niku ono-ono ae, iki biyen Anwar Zahid sing ngene iki sakjane biyen sampean kurang telaten nyawange. Jembek aku ngrasakno. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sing penting ngoten barokah. Nggih. Nah, di antara bentuk keluarga iso barokah itu ditentukan oleh anak, anak yang soleh. Soleh niku ya apa? Al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad. Menengo gak melu nyangoni cerewet. Al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad. Iso menegakkan hak-haknya Allah dengan benar. Iso jumenengi sae hae sami gesang. Pokoke gampangane ini lho. Karo Gusti Allah ya apik, karo padha menungso ya apik. Dengan Allah baik, dengan sesama juga baik. Akhlak itu kan ada 3. Ada akhlak kepada Allah,
Jangan menyekutukan Allah dengan apapun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyembah nang Gusti Allah, njaluk pitulungan ya nang Gusti. Aja sampai iyyaka na'budu wa dukun nasta'in. Iyyaka na'budu wa kuburan nasta'in. Iyyaka na'budu wa keris nasta'in. Iyyaka na'budu wa akik nasta'in. Ana sing percaya akik, aku mulai gawe akik iki lho. Saiki aja kok arek wedok enom. Wong wedok tuweke roh aku lemes. Ngancene wis tuwek arek gak lemes ya apa? Percaya nyanake. Enggak boleh. Ada akhlak kepada sesama, baik muslim maupun non muslim tetap dikongkon apik. Ada akhlak kepada lingkungan. Karo wit-witan ya dikongkon sing apik, sama pepohonan dikongkon sing apik. Ngenane ndok luar Jawa iki kok kabut asap ndak karu-karuan. Memang enggak berakhlak baik kepada pohon. Walas ditebangi dibuakari ndak karuan. Ngamuk alase, kabut asap dadi penyakit ra karu-karuan. Ngono lho. Saman yo ngono sing penggaweane nduk ngene segara misale. Atik gak duwe akhlak. Oh iwak segara jukuke gak aturan. Mestine lak dijaring sing tepak. Gawe bom molotov. Iwak kok dibom. Lah kuwi ya namanya bom ini ndi-ndi yo ngagetno. Ana ta. Iwak nang dibom crit ngono. Bom apa iki bome bojomu iki ceratrit nek bengi. Kok iso salahe ana sing merem kok. Dadi getak ae kok. Ngamuk iwake kok. Halo. Halo. Dilanjut mboten? Lah secara umum hablum minallahnya bagus, hablum minan nasnya ya bagus. Ibadah ritualnya apik, ibadah sosialnya ya apik. Niki kalih-kalihe mboten nangsal timpang. Engko nang Gusti Allah apik tapi nang padha menungsoe elek. Niki mboten cukup. Kadang-kadang wonten ngoten niku, tapi didik wong Sumber Agung, wong ndi ya? Mbah wong ndi ngono kae. Lek karo wong ya apik, karo tangga ya apik, karo kanca apik, karo dulur apik, karo keluarga apik, karo sapa-sapa ya apik. Sareh sumeh hajar serawung nyedulur membaur gerapyak semanak seneng tulung ya loman. Tapi sik gak gelem nglakoni salat. Berarti karo menungso apik, karo Gusti Allah elek. Wonten apa mboten? Wonten apa mboten? Wong ndi? Bojonegoro. Matur suwun. Pisan maneh. Oh karo dulur apik, karo keluarga apik, karo kanca apik, karo tangga apik, karo sapa-sapa apik. Iya, wis pokoke murah senyum ya akrab karo sapa-sapa apik, gak nyacat. Tapi wulan Ramadan gak gelem poso. Wonten apa mboten? Wong ndi? Pisan kas. Aku diundang mrene gak digawe nyek-nyekan. Iku hablum minan nasi apik tapi hablum minallahi elek. Ngoten niku. Karo tangga ya apik, karo sapa-sapa pokoke apik, tapi desae gawe pengajian ngono ku ya gak gelem teko. Wonten apa mboten? Wong Bojonegoro kan. Ngomong maneh tak tapuk lambemu. Ya Allah, ngono ku. Atau sebaliknya, oleh karo Gusti Allah apik, tapi lek karo padha menungso elek. Salate ya apik. Nek takbir tak wowo. Allahu akbar. Oh, apik. Tapi mudun kok masjid iso nyolong sandal. Wonten apa mboten? Aku gak takon wong ndi, mesti engko jawabanmu Bojonegoro. Nek zikir kaya-kaya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi duwe utang tanggae gak nyaur. Ana ngono kuwi wonge ya teko kok. Aku roh wonge. Pokoke wonge lungguh. Longgone nduk kursi ijo. Wonge yang melu guyu ya.
Wonge gawe kodhong kok. Nek darusan ya srewegep tapi sik nganakno dhuwit. Ngutangi dome nyaure cagak listrik. Ngutangi neker nyaure bal, ngutangi tatal nyaure blandar. Ana ngono iku. Ana. Sumber Agung ya pabrike. Lah iku mangkane cek iso dadi apik ngono ku sing perlu diapiki tenanan nomor 1 atine. Atine. Nomor 1 atine sing digarap. Lha wong iku weruh atine, sing nentokno iku atine, isine jeroane. Allahumma sholli ala Muhammad. Digarap teko pengaruhe hawa nafsu. Hawa itu keinginan, nafsu itu diri mbuh ra nyaut to. Wong elek iku mergo nuruti hawa nafsu. Hawa itu keinginan, nafsu itu diri sendiri, berarti nuruti karepe nuruti senengane makane dadi rusak, makane dadi elek. Lah wong sing apik, wong sing bener iku gak nuruti karepe dhewe tapi nuruti karepe Gusti. Ibu bapak jamaah sekalian rahimakumullah nun sewu. Nafsu iku duwe tabiat la ammaratum bisu, akeh ajak-ajak nang keelekan. Lah nafsu jumlahe 4 iku sing apik cuma sitok nafsul mutmainnah. Sing 3 lho elek kabeh. Ana nafsu amarah, ana nafsu lawamah, ana nafsu syahwiyah. Nah, kalau di kalangan ibu-ibu ana nafsu blonjo. Ayo saiki dibuktekno wingi wulan Ramadan ibu-ibu akeh ndi ibadahe karo blonjone. Sing banter akeh ibadahe tak akeh blonjone. Ramadan matok akhir ngono iku nduk gone Sumber Agung rame ndi sing nduk masjid karo sing nduk pasar. Apa gak jujur tak antemi. Ngapunten. Ayo Sumber Agung akeh ndi lek ngetokno zakat mal karo zakat mall. Lek nduk gone mall, nduk gone toko, nduk gone pasar nggo dhuwit cilik ta dhuwit gede. Tapi lek ketemu kotak amal dicemplungi dhuwit sing gede ta sing cilik. Oh gak izin ya jawabannya. Hangane nganti ana takmir masjid niku ngamuk, murang-muring gara-gara kotak amal ambu balsem. Niki kok ana selengat-selengut ambu balsem digeleki lah kok sumbere teko kotak amal dibuka. Akhirnya ana duit koin klitik 1 sing mari digawe kerokan. Dilebokno kotak amal, sik ambu balsem akhirnya duit sak kotak amal iki ambu balsem kabeh. Dan kejadian itu di Masjid Sumber Agung. Ngapunten. Ya Allah, Bu. Jenengan ngertos duit 50.000 napa mboten? Rupane ya apa iku? Mata duwiten kabeh anjen. Lek duit ya apal. Ayo dijawab sing banter, apa enggak banter tak tinggal mulai. Duit 50.000 iki lek digawa nduk nggone toko, nduk nggone pasar, nilaine gede ta cilik? Cilik. Alah, mek 50.000 ki oleh apa? Wong saiki apa-apa regane larang, apa-apa mundak kok mek 50.000. Oleh apa? Cilik. Tapi duit 50.000 lek atik ketemu kotak amal, nilaine dadi cilik ta gede? Mangkane wis mlebu separo dibatek meneh. Anjane zaman kuwalik. Zamane lo kuwalik. Mestine sing sapa masjid iku kudune sing kopiahan-kopiahan. Sing enggak kopiahan aja sapa masjid. Saiki enggak sing kopiahan, enggak kelem sapa masjid. Sing kopiani sabane ya nduk toko, nduk pasar, nduk mall, nduk restoran. Gambar Soekarno Hatta lho lak kopiahan ta iku 100.000 iki lho 100.000. Kopiahan iku enggak kira sapa masjid iku, ya nduk pasar, nduk toko, nduk mall, nduk restoran. Sing sapa masjid yo gundulan ambek nggawa golok kok. Pati murah lho, pati murah. Nek gak percaya nduk masjidmu ana kotak amale cukiten kok. Engko lak ketemu pati murah pating plorok nggawa golok. Sapal aku wong Sumber Agung. Anallah, iki anjene nafsu. Ayo arek nom-nom, sepurane jawaban. Wingi wulan Ramadan niku akeh ndi duwike sing digawe sedekah karo sing digawe tuku mercon?
kampret. Ayo bapak-bapak akenti duitnya sing dilebokno kotak amal masjid karo sing digawe nduk warung. Sing banter ya. Saman misalnya di duit 100.000, ditawani berangkat umroh karo ditawani sawah, pilih umroh atau sawah? Makanya rupamu koyok galengan kabeh ya. Jarno. Ya Allah, ya Allah. Nafsu itu, Bu. Makanya gak iso apik ya perkara nuruti nafsu. Maneh? Bu, misalnya sampean, Bu. Bu. Ngapunten nggih kula ki tau Bu, terus sing tak celuk gak tau Pak. Soalnya aku mulai dulu gak pernah tertarik sama laki-laki. Bu. Bu. Sampeyan misalnya umbah-umbah, klambine bojo sampean iki lho terus nduk sake klambi ku ana dhuwit 100.000. Ngono ku sampean balekno ta sampean joko? Dibalekno ta dijoko? Dikekno bojone ta dipek? Maling kabeh aja. Apa? Nemu kono sak klambi. Sapa ngomong upahe no? Upah kok nyolong. Gak apa-apa sampean joko, gak apa-apa sampean pek, gak apa-apa, tapi sampean kudu kondo nang bojoe. Ngomong sing genah nek dijini ya peken. Mas, Pak, wedi dijaluk. Sik tak dirungokno dhisik. Sampean ngomong, Pak, tak Mas, tak Kak, tak ya. Apa cara saiki ya? Papa. Biasanya nak ngono ta beragung saiki lek nyeluk ngono kok. Papa ngedosnya udah selesai belum, Pak? Udah dong, Ma. Tadi Papa ngedos dapat 2 kedok. Oh saiki lho tuwa-tuwa lho cekelane HP Android. Iso WA-an ambek bojone kok. Sing lanang ngarit iso dipoto. Klek. Dadi sake wis bek ambek ndukure kaya arit iki foto klek dikirim lewat WA nang bojone ambek ditulisi alhamdulillah Ma papa ngaritnya udah selesai kok. Bentar lagi papa pulang. Nah sing wedok ya makalah Pak Masan ngene pawon iki cowek ambek uleg-uleg dipoto klek. Ini mama juga persiapan nyambelin buat papa. Cepat pulang ya Pak. Ntar makan bareng mama tungguin. Sing lanang teko, udah pulang Pak. Ya udah, kan ngaritnya udah selesai. Ya udah Pak, yuk kita makan Pak. Sambalnya udah siap, makanannya udah mama siapin. Bentar Ma, papa mau ke belakang dulu. Sekalian papa mau ngerui teletong. Beragung. Taman ngomong sih. Pak, aku ngumbah klambine sampean yang bathik ngono Pak, nduk saya ono dhuwit 100.000. Tak peke Pak ya, tak gene ya. Peken anjene ngatakno sampean kok asline, Pak aku lali. Gawiyen peken gawiyen iku resmi sah halalan thayyiba wae sampean. Soale dijini karo bojomu. Tapi lek sampean ngomong, Pak, aku ngumbah klambine sampean yang bathik iki lho Pak, nduk saya ono dhuwit 100.000. Tak peke ya. Jok. Barene tak tetek nang warung kok. Aku ndek utang 30.000. Barene balekno, kekno nang bojomu. Atik sampean pek gak sampean balekno, dosamu padha karo 70 maling. Apok ngono, maling nang iso guyu. Nah, wong wedok semberagung gak ngumbah klambine bojoe, nduk kesake klambi ana dhuwit 100.000 dijokok nang meneng. Sing lanang lek ngeleki clulu kaya wong gendeng anyaran. Kabeh klambiku kesake diowok-owok. Weruh sing lanang ngene gaya ya takon. Sampeyan golek apa sih Pak? Kaya wong bingung. Golek dhuwit. Akeh ta. 100.000 kok. Lah sampeyan dek endi? Ngelingku ya nduk sak klambi. Klambi sing ndi? Wong klambine sampeyan ya akeh ngono kok. Lali aku. Mangkane tak dek dhuwit iku aja sembarangan, aja sembrono. Ngene iki lek ilang ngene iki 100.000 ilang. Gayahe ngono padahal duwite wis entek. Kate guyu kelakuanmu yang ngono iku kok. Itu nafsu. Lho arek iku ada nafsune gak dikekang bahaya lho. Ngapunten.
Maneh. Iya iya. Latihan meneh, latihan. Tak takoni, jawab neng ngajak terus. Sampeyan lek salat waktune suwe ndi? Salat ijin ndok omah karo jamaah ndok masjid. Suwe ndok omah ta suwe ndok masjid? Suwe ndok masjid. Makane salat jamaah ndok masjid iku ganjarane luwe akeh. Soalnya ana unsur ngempet nafsu. Nafsu apa? Nafsu kesuwen lek. Lek, sampeyan nek salat ijin ndok omah lak cepet kan prosese. Mari wudu wis nang jelungkar-jelungkir dadi. Tapi nek ndok masjid suwe. Ate azan dhisik. Sampeyan tahu ta salat ndok omah ijin nang azan dhisik bengok-bengok. Lah iya, harus langsung jelungkar-jelungkir. Nek salat jamaah ndok masjid sik azan. Mari azan gak langsung salat sih kan pujian. Nang pujiane wong tuwa, ndlewer gak mari-mari. Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna gak mari-mari. Mari ngono sik komat, ngenteni tekoe wong baru salat jamaah. Ndek omah gak kan langsung anggere jelungkar-jelungkir ngono ae. Mbok paham mbok gak aku ngomongnya. Zaman nek salat di omah kan cepet to. Memari Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil wal walidayya wal mu'minina amin. Sing zaman maca lek wis kalkul iku ae kan. Qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul ya ayyuhal kafirun. Lek gak ngono ya qul huwaile. Utawa ya sing pendek-pendek iku li ila wal asri inna ataina. Wis iku. Tapi adek jamaah. Biasane imam ya rada dawa sing diwaca. Saman melu jamaah salat isya. Karepe ya kepengin cepet-cepetan wong mari isya katene nonton boy. Engko lak ketinggalan sinetron anak jalanan. Saiki umum nduk ndi-ndi ibu-ibu ngomong sak omong ya cocok ngene iku. Do latah mangkane anakmu do seneng dadi anak jalanan. Kepengin kebebasan, gak gelem diatur wong tuwa, gak gelem diatur ustad, gak gelem diatur pemerintah, gak gelem diatur pangeran. Ya gara-gara ngono iku, saiki do kabeh-kabeh do tiru boy. Njaluk sepeda motor kaya sepeda motore boy, njaluk tas sing ana gambare boy, njaluk kaos kaya kaose boy, njaluk celana kaya celanae ngantek modele rambute dimodel kaya rambute boy, ndukur kandel jebrak ngisor tipis. Ya boy kan ganteng, lah anakmu boy sok ngono. Boy nyok, boy yoken ngono. Greget eno. Biyen arek lanang gak anting-antinge dianggap sampel gak waras, gendeng arek lanang anting-antingan. Saiki malah ngetren aku. Gak cuma anting-antingan tok, kuping ditendik dibolongi wombo nek disloboki cagak listrik. Ya Allah, ya Allah. Taman melu jamaah salat. Sakarepe kepingin cepet. Imame dawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Batine makmum, oh imam sekarat iki anjene. Makanya pantes kalau sholat jamaah itu pahalanya lebih besar. Suwe kok rukuke ya mesti suwe. Imam suwe sampean dadi makmum gelem gak gelem kudu suwe. Mosok imam kate sampean balap. Iku makmum tarosi iku. Hoi. Hoi. Imamnya mesti paling gak Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Baru sami Allahu liman hamida. Ane salat ijen kan ruku angger tul balik. Lah mestine subhana rabbiyal azim wa bihamdi ping 3 ya mek diwaca sup jendit ngono ae. Ora percaya aku lek maca subhana rabbil azim wa bihamdi ping 3 nang cepete ngono ya sup jendit ngono to.
Sujud anggen ndelok ya sup jentit ngono tok. Wong salatmu angger Allahu Akbar, entul-entul jenit-jenit duli-gulik endut-endut. Tangine ya entul-entul jenit-jenit duli-gulik endut-endut. Tangine ya entul-entul jenit-jenit duli-gulik endut-endut. Salam angger gobek-gobek ya wis. Malaikate penyantet bingung kok. Iki lapo wong sumber agunge. Ini terus ditulis ya apa? Jare malaikat Allah kesuwen catet ae push up ngono ae. Ya kalau ngikutin jamaah di masjid bareng imam biasanya agak lama. Tapi lah salat ijen kan macamu paling Allahu Akbar waladhdallin amin. Kadang mari Fatihah gak maca surat, ya Allah, itu kan firman-Mu sendiri masa engkau lupa. Kadhe tak waca ya wis hafal. Allahu Akbar. Ya padha karo wingi. Sami Allahu liman hamidah bendina sing tak waca ya iki antek jebolan baleni. Mangkane lek jamaah iku entuk 17 lek ijen mek entuk 1. Aku saiki takon jawab. Cek gak ngantuk sampean. Embo. Lagi ya misale sampean misale rungokno to. Lek salat ijen ndok omah mek oleh 1, lek gelem jamaah ndok masjid oleh 17. Ngene apa nggih? Nah, iki sampean misale adol barang, lek sampean dol ndok omah mek payu 1 juta. Tapi lek sampean gelem mlaku rada ado titik nduk ngene pasar payu 17 juta. Ngono ki sampean pilih dol nduk omah atau nduk pasar? Pilih 1 juta tapi 17 juta. Cerdas. Nah iki sampean nek salat ijen nduk omah mek oleh 1. Tapi lek gelem mlaku rada ado titik tekan masjid melu jamaah oleh 17. Ngono iku salatmu gelek jamaah nduk masjid ta gelem nduk omah? Gelek ndok masjid ta gelek ndok omah? Ah ngono, jujur jenenge, seneng aku. Apan gak jujur aku mencolot mulai aku. Sapa ngomong gak disangoni? Aku ngaji gak perkara gelek ngono iku. Lho, sing pentingnya seduluran. Duwe ya penting. Cuma isih penting seduluran. Ayo saiki aku takon meneh. Ana wong ditawani kok milih duit 1 juta ambek 17 juta. Wonge milih sing 17 juta. Nah iki wong gendeng ta wong pinter? Pinter milih sing akeh kok. Ayo ana wong ditawani duit 1 juta karo 17 juta. Lho kok milih sing 1 juta? Wis diwarah lho. 1 juta ku titik, milih iki lho 17 juta akeh. Moh, aku seneng 1 juta kok. 1 juta oleh apa titik? Akeh iki lho 17 juta. Iki ae moh. Aku seneng 1 juta. Wek. Iki wong pinter ta wong gendeng? Pinter ta gendeng? Saiki ana wong wis ngerti. Nek salat ijen ndok omah mek oleh situk, lek jamaah ndok masjid oleh 17. Srawegep jamaah ndok masjid. Salate jamaah terus masih udan jamaah ndok masjid. Iki berarti wong gendeng ta wong pinter? Sing banter gendeng ta pinter? Lah saiki lek ana wong wis ngerti nek salat ijen ndok omah mek oleh 1 lek jamaah ndok masjid oleh 17. Nah gak tau jamaah blas salate ndok omah terus. Iku wong pinter ta wong gendeng? Pinter tak gendeng? Ha saiki wong Sumber Agung ki salate akeh sing jamaah ndok masjid ta akeh sing ndok omah. Berarti wong Sumber Agung ki akeh sing pinter ta akeh sing gendeng. Para gendeng-gendeng sedaya ingkang kula hormati. Jawaban sing banter. Sumber Agung ngapunten. Jenengan kenal Pak Lurah napa mboten? Sing sambutan sadèrèngé kula wau lho Pak Lurah, kenal napa mboten? Ya mesti kenal wong sing milih ya sampean. Iku ya pilihane sampean. Ya walaupun gak kabeh. Biyen ya ana sing gak milih. Iki wonge ya teko Pak Lurah. Awi masih ngono ya aja atik dibedak-bedakno, kabeh ya wargane jenengan ya anake jenengan, perlakukan dengan sama. Ngono. Zaman yang ngono, Mas yo biyen gak milih Pak Lurah iki. Iki hukume bapake sampean, pimpinan sampean wajib ditaati. Ngono. Biar ada balance keseimbangan. Pak Lurah ngoten, aja pilih-pilih. Biyen sing milih Pak Lurah terus bowo ya berangkat dibuwi, tapi sing gak milih gak dibuwi. Aja ngono iku, buwe kudu padha. Ratakno kabeh. Masih milih, masih gak milih duit gawe, Pak Lurah bowo 250.000. Ya insyaallah lek gelem ngono Pak Lurah bangkrut. Kenal Pak Lurah napa mboten?
Mesti kenal sampean weruh kesehariane Pak Lurah. Sak weruhe jenengan Pak Lurah iki salate sering jamaah nduk masjid ta sering nduk omah. Berarti Pak Lurah iki termasuk pinter ta gendeng? Aku gak melu-melu lho Pak Lurah. Gak melu-melu. Iki wargane jenengan dhewe sing ngomong. Mana sing banter? Jenengan kenal Anwar Zahid? Ngertos Anwar Zahid? Menurut perkiraan jenengan Anwar Zahid iku salate sering jamaah nduk masjid ta sering nduk omah? Berarti menurut jenengan Anwar Zahid kita termasuk pinter ta gendeng? Matur suwun. Aku lo ceramah yang menu yang mene seiki digendeng-gendengno wong. Ngerti ngene gak berangkat aku. Ya tak parani dalu-dalu. Lah nek aku sing ceramah gendeng apa maneh sing ngrungokno. Enggak luwe nemen. Ya wis ngerti wong gendeng apa rungokno. Sing ngrungokno enggak malah luwe nemen. Ayo gendeng bareng ayo. Ya Allah, emang kita itu seperti itu kok ngaku gak ngaku seperti itu? Lo jujur toh? Mbok, ngapunten. Desa kene lek gawe pengajian karo lek dangdutan, biayae akeh pengajian tak akeh dangdutan. Polisi sing ngawasi, polisi sing ngamano akeh pengajian tak akeh dangdutan. Berarti lek nyangoni kiai, nek nyangoni akeh ndi nyangoni kiai karo nyangoni artis. Kurang ajar. Beragam. Sembuh. Tak karepku sih nonton jam-jamku dhewe. Mbok. Donga terutama nggih, aja lali. Anak niku gawe ilmu sing dhuwur, sekolahno sing dhuwur. Arek saiki ning sekolahe gak dhuwur iku ya ketinggalan apa-apa. Sampeyan aja ndek ngomong ngene, alah anake wong beragung adik sekolah dhuwur-dhuwur kate dadi apa? Jok ngono sapa ngerti kok ana anake wong Semberagung sing dadi menteri. Amino. Sapa ngerti aku wali murid maksudnya. Lha sapa sing ngerti to? Winginane kula sing ndamel acara dirawuhi Pak Menristek, Pak Profesor Muhammad Nasir. Cerita piyambake asline wong desa, anake wong desa dadi menteri. Lho ngono. Makane anak sekolahane sing dhuwur. Gelekno titel sing keren. Apa ngono? Mumat-mumet. Nah. Moncat mancet, mobat mabit morak-marik. Tak titel apa ngono? SPD sibuk polahe dhewe. Tak titel ST serodok tengi. Karep lah, tak titele kaya ngono-ngono iku, IR ireng rata. Lah, terserah monggo. Saman gelekno titel sing dhuwur. Sapa ngomong ngenyekan kok? Mesti nyek yang guyang-guyu. Tapi ngajine diopeni. Ngono. Wong tuwa saiki ku enggak ya, nek gawe sekolahe anak iku gak eman. Adol tanah gawe biaya kuliah iku gak eman. Tapi lek gawe ngaji lho cek emane. Mbuh kok ngono. Saulan 5.000 nunggak ngantek 6 wulan. Oh, ceblok ya wis weh. Halo. Hoi. Aku lho sing gak seneng maneh. Arek-arek ku ngajine libur gara-gara sekolahe ujian. Lah apa nak aku gak ngaji? Libur. Lah apa kok libur? Sekolahe kan ujian, dadi ngajine libur gara-gara sekolah ujian. Ten mriki nggih ngoten? Anjane sampel kabeh kok wong-wong. Iku padha pentinge, ngaji penting, sekolah penting, tapi di antara yang sama-sama penting harus ada skala prioritas. Taman pikir ta? Anak zaman sekolah, les, kursus, privat, kuliah, dibiayai ratusan juta, kadang-kadang adol tanah, adol sawah, paling-paling oleh-oleh kertas sak lembar, sing jenenge jenazah iku kan. Apa? Lah ya iku kaya lambemu iku jenenge.
Iku ta sing kate nyelametno sampean sebagai wong tuane. Gak blas. Mangkeli aku. Sing nyelametno iki dudu ijazahe anakmu, dudu titele anakmu, dudu jabatane anakmu, dudu pangkate anakmu. Tapi sing nyelametno iku akhlakul karimah anakmu, ibadah anakmu, dongane anakmu. Le akhlakul karimah, ibadah, dongo itu hanya bisa didapat dari ngaji. Understand? Nah ngono. Lho aku gak mengen gak menyekolahno anak malah tak kongkon kok mau sekolahno sing dukur tapi ngajine ya dipentingno. Ngono lho. Saiki wong tua keliru anak sik cilike gorong ditukokno Quran wis dicekeli HP. HP ini canggih-canggih sisan. BB, Android, iPhone, iPad, tablet, kapsul, pil. Gorong ditukokno Quran, gak iso ngaji akhirnya. Ditenono sampean meneh alam kubur, ngrasakno sampean lek anak sampean gak iso ngaji, gak iso ndongakno. Ya moro ning kuburanmu tapi gak ngaji. Paling banter sampean disetelno MP3. Ya Yasin tapi HP-ne sing maca. Dae Pak iku ya Yasin kok iki ngono. Embo. Diopeni ngajine, nggih. Terus kepada anak jangan banyak menuntut tapi harus banyak menuntun. Selama niki jenengan ten gene anak niku kathah menuntun napa kathah menuntut? Anak mek dituntut ae, kon kudu ranking 1, kon kudu pinter ngene, kudu iso ngene, tapi enggak dikasih tuntunan, hanya dituntut terus. Gak kiramu ndak pinter anakmu. Jangan menuntut tapi menuntun. Jangan hanya menyebut contoh tapi memberi contoh. Wong tua iso ae menyebut contoh, mbok kaya iko, anak iko lho sekolah ranking 1, ya sregep ngajine, kaya iko. Nek kayak sebutan contoh tok nyebut contoh tapi dekne dhewe gak gelem nyontoni. Hoi. Mbok kaya iko, oh niku dadi kaya engko lho Anwar Zahid. Ngomong sak jam ae wis ketok lae ngono. Nyebut contoh gak gelem nyontone kok. Maka kula sering matur, anak itu diomongi ping 1000 karo dicontoni ping pisan. Mandi dicontoni ping pisan. Sederhana, sampean pengen di anak sregep maca Quran, sampean dhewe sing sregep maca Quran. Sampean pengen di anak sregep ndok masjid, sampean sregep ndok masjid. Insyaallah janjiku dilaksanakno anake dadi anak sing saleh, salehah. Muga-muga sing kula aturke wonten manfaate. Wis jam 12 kok. Ngapunten Bu, kula benjing. Anjane wong kene iki cerewet-cerewet. Ya untungnya aku gak dadi bojone wong kene. Aduh ora nyonyor aku ngono. Mangke lek diparingi kata-kata ya kutah malah jenengan. Pun ngoten, sing penting didongakno. Lek bengi ku lho Bu. Bengi. Sampeyan nuturi anak kok ora iso, anak pancet nakal. Ora oleh mbok amuk. Ngamuk nunggone anak itu dosa sampean. Sampeyan ra melok duwe kok mbok amuk-amuk ku titipane Gusti. Lek sampeyan wis gak iso pasrahno Gusti Allah, bengi ngono ku lho anakmu turu. Wis ora usah macam-macam dongane. Fatihah lho sing temen. Waya iya kan abudu iya kan nasta'in sing mantep ya Allah. Anak kula niki panjenengan dandosi Gusti, kersane manut kalih kula, kersane sregep ngajine, sregep sekolahe, dados anak ingkang sholih ya Allah. Kula pun mboten sanggup jenengan dandosi. Nang cedhaki anakmu sebulan bon-bonane. Digarap karo Gusti Allah beres. Bu, bojomu barang yo ngono. Andai gak kenek dielingno kelayapan ae iku. Entenono turune. Atik wis turu nang wacakno Fatihah. Wayah iya kan na'budu wa iya kan nasta'in sing mantep ya Allah. Begejil niki jenengan warasaken. Cek mboten kelayapan mawon Gusti, duwite cek digawe biayai anake, gak digawe nakal ya Allah. Kersane waras bojo kula nang sebulan bon-bonane.
garap karo Gusti Allah beres. Bapak-bapak siap-siap engko bengi didamoni bathukmu. Bu, kadang ibu niku salah, pangapunten sangat. Wong lanang tekone kebengen, jam 2 sik tas teko, muka lawang karo ngamuk-ngamuk. Klayapan terus teko diae. Mangkane duit kadang ngumpul anak kate sekolah sampai SPP ning utang-utang duit dikek keluyuran terus dikek jajan dikek ning warung. Belanjane wong wedok gak tau diurus ngene iki wong wedok gak bingung kan kita. Mau sok anak ngene kuwi daftar sekolah yang duwe duitku sampai gelangku kalungku tak pelor ge biayai anak nu kono tas kono sepatu wong lanang model apa kon ngono iku. Gak kira waras bojomu, malah dadi mulai bengi terus sama namo. Ganti wis adek murang-muring. Gantian istighfar. Bojo teko jam 2 bengi buka lawang. Astagfirullahaladzim. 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 Wis ta lah bojomu gak kira mulai bengi meneh. Tapi langsung mulai isuk. Ndonga nek sampeyan wis ra iso garap ya cek digarap karo sing iso. Sapa? Gusti. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Pokoke angger dipasrahno nang Gusti Allah, beres urusane. Saestu Bapak Ibu niku tambahane. Kurang ngundang dhewe. Saestu Anwar Zahid niki omongane kasar nyun ngapunten. Sama nek kepengen sing halus yang ngundang kiai bangsa halus. Tapi ya muga-muga luweh ngeraketno sedulurane kula kalian jenengan. Nanti dongakno sesarengan Pak Alimin sekeluarga hajate dikabulaken Allah. Nak Reza lan putra-putri kula ngen sedaya umume saged dados generasi ingkang sholihin sholihat. Nambahi berkah kangge keluarga lan masyarakat, mulyakno lan nyelametno wong tuane donya ngantos akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم يا الله اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وأهلنا وذريتنا وقومنا من أهل العلم وأهل الخير والشرف في دارين ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بك ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad